Rodok, rodok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Wabil khusus wonten ing ngarsanipun Bapak Supardi Saribit kalian Ibu Jamiah ingkang satuhu bagya mulya. Kekalih dalem aturaken dhumateng ngarsanipun para sesepuh, pini sepuh, aji sepuh wonten ing tlatah Sukogeneng Sukomalu ingkang satuhu dahat Nurmata. Sumrambah wonten ing ngarsanipun para undangan kakung Sumawana putri ingkang kinabekten. Saderengipun monggo kita muji syukur wonten ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Dene menapa kula lan panjenengan sami wonten ing siang ratri menika saged angestreni, saged angrawuhi undanganipun Bapak Supardi Saribit kalian Ibu Jamiah kanthi rahayu dodo kalis nir ing sambi kala. Kekalih salam sarta sholawat moga tetep kunjuk wonten ing junjungan kita Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dene menapa kula lan panjenengan sami pikantuk bimbinganipun sehingga saged ambedakaken pundi perkawis ingkang hak lan pundi perkawis ingkang batil. Dhumateng ngarsanipun para undangan kakung Sumawana putri, dene menapa kula hangadeg wonten ing ngarsa panjenengan sami minangkani pamundhutipun ingkang mengkugati inggih menika panjenenganipun Bapak Supardi saha Ibu Jamiah ingkang kagungan hajat. Dene hajatipun Bapak Supardi wonten ing siang dinten menika inggih menika handhaupaken putranipun ingkang peparap Nak Bagus Muhammad Dapa Wilga Pratama ingkang kadhaupaken kalian kusumaning Ayu Tita Inawati wonten ing dinten kala wau kanthi rahayu widodha kalis nir ing sambi kala. Kanthi rahayu mugi-mugi pinanganten kekalih sageta dados rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ewadene Bapak Supardi wonten ing sang dinten menika angrawuhaken pagelaran tresna budaya ingkang kasepuhan panjenenganipun Bapak Haji Sugeng saking tlatah Sugiyo Kadipaten Lamongan. Ewadene kangge ngaregengaken tresna budaya cacahipun pramugari kalih cacahipun ingkang angka setunggal cak sukar saking tlatah Kecamatan Sukorame
lan kula piyambak Bapak Sumantri saking Modo. Cacahipun waranggana 7 cacahipun. Kombinasi wantawisipun Kadipaten Lamongan saking Kadipaten Jombang lan ugi saking Kadipaten Tuban. Bilih senior Kadipaten Lamongan panjenenganipun Mbak Haryati, Mbak Samiati, Mbak Mujiati, Mbak Septi lan ugi Mbak Rustiana. Ingkang saking Kadipaten Jombang Mbak Yayu lan ugi saking Kabupaten Tuban Mbak Ida Wati saking tlatah Kadipaten Tuban. Ewondene sound system wonten ing siang dinten menika karegengaken dening MZR Professional Sound System saking tlatah Moro Nyamplung Kadipaten Lamongan. Pagelaran Tresno Budaya kaliput dene Lensa Mulia saking tlatah Kadipaten Lamongan. Dumateng ngarsanipun para undangan, monggo kita sami mangayu bagya hajat Bapak Supardi saribet kalian Ibu Jamiah. Mugi-mugi pagelaran Tresno Budaya mulai dipun gelar siang dinten menika mangke ngantos sak paripurnanipun pagelaran tansah pinaringan rahayu widodo kali senir ing sambikala. Makaten ingkang saged dalem aturaken mbok bilih wonten cicip cewet anggen kula matur mugi para undangan sedaya saged angluturaken sedaya kalepatan kala wau. Monggo kita sami asesanti Jaya-jaya Wijayanti rahayu widodo kalis nir ing sambikala. Ihdina siratal mustaqim billahi taufiq wal hidayah wal ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng ngarsanipun para undangan makaten ingkang saged dalem aturaken supados kita sedaya enget eling dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Monggo pagelaran menika kita buka kanthi gending eling eling dados.
iling marang kang maha kuwasa eling kita tansah kudu eling bapa ibu lan keluarga kudu negarane kudu eling kabudayane luhure kabudayane junjung derajat lan bangsane eling kudu bebasan wae ngaran mesti kudu eling eling-eling sampun paripurna. Mugi-mugi kemawon kita sedaya selalu eling wonten ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Adicara ingkang salajengipun inggih menika lampahipun sampur penghormatan. Sampur penghormatan wonten ing sang dinten menika hanamungta kataosaken dumateng ngarsanipun Bapak Supardi. Mangke kula suwun sak paripurnanipun Dok Pak Supardi Sarimbit kalian pinanganten kekalih supados to minggah wonten ing sainggilipun Terata Kagung. Mila kangge mangayu bagya panjenenganipun Bapak Supardi sak keluarga. Monggo kita aturi Dok Juli dados
Kula suwun panjenenganipun Bapak Supardi, Bu Supardi, pinanganten kakung kalian pinanganten putri minggah lenggah wonten ing sainggilipun. pun Trata Kakung. Monggo.